ingkang berwengkawi gantos ingkang tarwusi kawursito boten anyarosaken sang begawan Aji Sampurna kelawan putra sekabatipun ingkang badhe bidal madhepi putra sekabatipun sang begawan Ambarbaya kasih bekane kinanjo gempalaning kondo anyarosaken bujogati kelawan mangun diwangsa ingkang sawuh rerumpakan wonten tepis wiring negari Ngamarta inggih wonten pinggiring Benawan ning pinggiring Thank you.
Dumateng Abah Haji Mustofa selaku kepala desa Gagang Bebosari, kula serombongan wayang kulit campur sari sastra laras ngaturaken gumpanuwun. Mugi-mugi anggen kula mayang wonten ing desa bali desa Gagang Bebosari niki saged dados panglipur. Saketo dadi tontonan, ugi saketo dados tuntunan. Amin ya rabbal alamin. Semono uga rejeki ingkang sampun kula tampi saketo dadosaken rejeki ingkang halal barokah marang sakeluarga. Amin ya rabbal alamin. Utamane saged kula damel sangu poso nggih Abah. Dumo dinungo supados sedaya mawon saged anglampahi siap sak ulang nutup. Amin. Saged panggih malih priyadi. Yo dumo maneh, dumo supaya taun ngarep awak dhewe iki tinimbalan maneh sing kaping 3 yo mesti ana. Yo aku mesti dumo muga-muga den timbali malih mayang ana kene sing kaping 3. Amin ya rabbal alamin. Kau ngatur no gumpang nuwun cung iku mau ono kabeh perangkat desa iku perangkat desa bapak kepala dusun rawe bapak perangkat desa ibu-ibu perangkat desa kepala dusun LKD BPD beserta anggota LKD beserta anggota ketua RW, ketua RT, kader-kader PKK, kader podo nyempuyung kanane acara ruang desa ana ing bali desa Gagang Bebosari. Ngaturno geni panuwun. Kabeh perangkat desa sing aku kenal mung si Dicok tung sapa mau. Ya Mas Bandi iku oleh sume guyang, guyone ketemu awak dhewe iku. Jenenge maning panglipur. Durung banyak yang ngomongnya wis buyu ya saking sumai mergo sedekah sing paling ringan adalah dengan senyuman. Iki mau wis ana request panjenengane bapak lurah bapak kepala desa Abah Mustofa nyuwun napa nyuwun capilan tolong ut kepangan wah jenenge pangan berarti nggih macet dengan mawon lakone nggih Pak Lurah niki sing jatilan iki rada lemu jatilan iki pandur sing wau entar lak jatilan iki